Eh, eh, Wis pinggir wae, mburi wis ra cukup. Heeh. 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 Wis. Iki jane isih krungu apa ora to ku ya? Wong musik wis ora ono kok isih ngono ki lho. Nek swara sero ra patek krungu. Kok sik iki kok wong loro iki ngono to. Selebore anyar kok. Alah, wingi dicet-cet kae digawe status kok ayo ngerti wi. Topine kuwi. Saka ember to kuwi. Selebore to. Ember nang tanggane mau jimo. Kuwi pot to kuwi. Ember masjid. Apa kuwi? Seru-seru sih. Ora Iki seru. nganu promosi. Promosi pot. Promosi pot. Oh iya, tandurane anyar. Aku iso tekan desa Gejagan. Ya, Yo gek iki aku. ora ngandel. Padahal sok lewat nih kok ya ora ono sing ngampirke. Ora, aku lene ngapa kowe lewat kene? Lewat kene ngapa? Ora golek keong. Kuwi suwange Mak Endang digawa apa? Apane, Mbak? Kuwi suwange Mak Endang apa? Alah iki ki sok scroll TikTok ya ngersone mek ngene iki ye. Kepiye to? Ora jeblene cah iki matik-matik ya, Lep. Mati-mati. Ya. Saiki nganu wae, Met. Apa? Jogetke ya. Ya. Oh, larung. Wah, sampai pagi, Bos. Overtime. Overtime ya. Oh, ngerti ora Inggris? Overtime. Wah, iki. Sisa bahasa Inggris. Nah, makane kuwi. Nawi leses. Kok menawi lepat nyun ngapunten. Ora ngono kuwi. Ajal. Bahasa Inggrisnya Mbak Rindul cantik. Enudos nawi boy. Iki kayane Ngono nih, Mbak Rindut kok tambah yut semegel. kepiye kuwi. Iya. Saiki uluk salam sik, Met. Iya, iki penontonnya jan. Heeh. Ya. Duluk salam yo disapa. Disapa Ah, sapa. Ayo. Kowe paku. Yo kowe. Ya wis. Heeh. Nah, kayak kowe paku ngono. Lo. Wis kowe we. Yo yo. Ora iki gambine abing-abing nang rawani nyopot. Iya. Heeh. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, matan aku pedes kebelereng lampu e. Aku ora sing jawab ngene, Dan. Yo sing tegeh sing anu gre. Sing anu gre. Nah. Met. Apa? Tawon. Tawon salam sing anu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tur nuwun, mlebu swarga. Para hadirin wal hadirat. Pak Ngadimin katoke mlorot. Ngawur. Apa? Bapakne aku Pak Ngadimin. Sapa ta? Ora ngawur ngono kuwi katoke mlorot. Wong wis tak Iya, kencang. Yo saiki jogetke sik, Met. Nggih, yo Oh, dijogetke sik ben tambah anu. Wah, Jogetke den sik. iki monolane iso tambah siji, loro, papat iki. Wingi gek nang anu ora wedok iki kok wedok. Ora wedok, Ana wedoke papat ya. Dikenalke jenis sapa? Wingi wedoke gek matun, Lep. Iki mesti anyaran. Waduh, andeng-andenge jan. Kaya Sahrindul. Kok Sahrindul. Oh, Sahrindul. Ya Allah. Kira iki iso padha Lep. Ya nek weruh ngene iki aku ora kuat ya. Wis aku Ora kuat ning ngangkat. Ora kuat. Wah, jan ya Allah. Apa iki lagune iki? Kowe iki rene melu rene. Kowe iki ngapa kae? Apa? Wedoke melek kabeh. Bahasa Nek merem ya malah ora iso joget, Mbah. Malah nubruk-nubruk. Oh, vilonse mangan. Dene wong tuwa ya ngerti wedoke melek kabeh. Iya. Lep kuwi ngarepmu tobrut, Lep. Yang kuning namanya siapa? Siapa? Kenalan. Bapak. Hah? Wah iki bojone sing sok ngano aku ora wani. Endi bojone sing ndi? Hah? Bojone sing ndi? Kae bojone kae wong nek aku bali mesti kae ki Rut. Heeh to. Heeh nek aku bali mesti kae sing sok Ya demen ora sangoni ya kono. Aku njuk ora wani nggodho. Berarti anu Lep, wadulan Lep. Heeh. Nah, yuk lagu kesik Mas, Yo, men lagu tambah kesik, kemringe yo. sih Mas. Lagune apa nak Tak ngerti jogete. Yo, jogete apa Lep? Hah? Jogete apa? Ya biasa. Biasane. Rukun Islam. Met, kowe kono wetan Bu, kono wetan lah. Wetan Kono pengulon. kowe kiwa aku tengen. Apa kowe tengen aku kiwa? Wis, kowe. Nah, ini bahasa Inggrisnya.
Oh iya, dhuwur ngisor. Ngisor ya. Burung payu. Ayo prokonco ngawaru ana rukune Islam lo iku lima ya iku lima Sehat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat pamposo ana ing bulan Ramadan kaping limo gaji amun puasa ayo prakonco ngawaruana rukune Islam ya iku lima iya iku lima loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat ing praposono ing wulan Ramadan kaping lima haji sampun puasa napa lep piye lep napa lep iya aku Piye? sing luput lep aku sing luput aku sing genahi wongan heeh iya aku sing luput lep piye lep piye lep piye langsung lagoke apa rodat meneh yo rodat kene weh rodat kene apa ki heeh bener wah kok tok sari nandi kowe kok sik wajib sih wajib diain wis siap wajib main semprit lep semprit emprut ki ado-ado saiki payune heeh wajib main lanang wadon lurung ilmu wajib main lanang wadon lurung ilmu ojo liran yen durung sapodomu ojo liran yen durung sapodomu wajib main lanang wadon lurung ilmu wajib main lanang wadon lurung ilmu ojo liren durung rusak podomu ojo liren durung rusak podomu Kepiye. Ya, sik. ojo wani-wani Ingsun mau wis, Mas. Yo, diwehi lagu yo.
Apa lagune Mas? Nganu. Kesayangan. Kesayangane sapa? Ayo rahasia dong. Kesayangane bojone sampean. Oh. Apa? Aku ra ngemis ning atiku miris. Curiga rasane apa wis ana gendine. Kamangka aku isih sayang. Tresnaku ora bakal ilang. Nimas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Dimas sing tak tresnani IDN diwe aku ora balesi copo sliramu wis lali janji suci nganti kamu aku ra ngemis ning atiku wires curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang. Nimas jaga tresnaku kaya dene aku kang jaga tresnamu tak pasrahke pring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalam. Nimas sing tak tresnani IDM diwe aku ora balesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu ini. Aku ra ngemis ning atiku mires curiga rasaku apa wis ana gantine Kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang. Aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang. Iki sing mburi iki nek latihan mangkat apa ora? Mbah. Mandek. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Terus urung krungu gamelan wis joget. Bahasan gamelanmu nih turu. Wih.
Yo, lanjut ke deh. Ya Irfan nih, bener ah. Bener. Robi iku. Oh Robi iku nah toh, makanya gue aku takon, ndak malah salah. Gua awak dhewe luput meneh. Heeh. Sik kae, happy ya? Mbuh. Gek dibelajari PBB. PBB iki apa? Persatuan Bangsa-Bangsa apa piye? Wis urung lep. Robiku asale agawe wana Robiku asale agawe wana Inamong sunah Inamong sunah Tulungi maring sembahyang Inamong sunah Rapi-rapi iku asale agawe wana Rapi iku asale agawe wana Kita mong sunah nulungi maring sembahyang Kita mong sunah nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang. Yo bener ora? Cek. Sing joget ribut dhewe. Ah ben ngono lah. Dhewe omong-omongan dhewe. Heeh. Piye? Kae sing kene ngerasa ndodok. Heeh. Ayo, Pro. Aduh, resen dhewe. Jagani. Heeh. Ora kowe tak jejerke ayah sak donge yo. Ya kae Jejerke papa. papa. Yo, wis lakoke. Sik aku ndek kanca. Wong kene aku ndek kanca, Mas Rut. Jenenge Pak Suprayitno. Kuwi. Sik, Pak Suprayitno. Pak Suprayitno. Wah, iki. Sik aku ndek kok ya ora kanca. Ning aku sok kenal nang dalan. Jenengane Pak Suprayitno. Oke, napa kuwi? Honda Sup. ditunggangi Yitno. Kayak sup. Honda ditunggangi Yitno. Ah. Dadine Supra Yet, no. Oh, Di, wong endi? Oh, Iya, alah. wong kene lep. Kepiye jare Miki, kancamu? Miki. Iya aku. Kuwi kanca apa kuwi? Miki. Miki. Kok, Pak. Ana apa to iki kok aku diundang rene iki? kula niku ngundang bakul ojek nikah. Oh. Sapa sing nyelukke aku mau? Tukang ojek ora rene. Iki aku wis liwat munggah lho iki. Duh, omah jenengan sing munggah lho. Brengosen meneh. Tanggung jawab lho, Lep. Aku tanggung jawab. Iki nggih jenengan sesepuhe nggih. Ya ya Sesepuhe kemeng mriki. pendukung lah, Walah. pendukung. Nggih, nyuwun ngapunten. Ya, ora apa-apa, ora apa-apa. Ora dawa. Arek nyuwun Kanca dhewe ya. Nggih, nyuwun ngapunten. Met sali met. Salim. Wis, nggih. Nyuwun ngapunten apa nyuwun sawer? Boten aja nyuwun Ora, kowe sawer. mau sadonge nek. Ora njaluk. Ora. Njaluk apa? Kuwi ning kok wis do bali. Njaluk nyuwun sangu, Pak. Kowe ketuane kae lho Republik Bijaksana kan ngono kae lho kae. Kok wis do bali. Mitra kerja wis do bali Ayo jebulane. kewengen kok iki Ayo, esuk iya. wisan. Kepiye aku tekan kene di Nggih, Pak. Nggih, kula badhe tanglet nih. Heeh, kepiye? Niku
Bakul ojek. Bakul ojek. Nggih niku putra Kidung Kawedan. Oh gitu Nggih Kawedan. niku. Njaluk Nggih, digawe Ngapura. di Ya, parian. nggih, nggih, Oh Pak. ngono. Nggih, Ya nggih. iku sak kamat-kamat Pun. melu ndukung regengake mbok menawa dadi janganing penggalih para pamriksa. Oh alah. Njuk kali niku, Pak. Apa? Niki kok enten montolan. Oh ana montolan. Nggih. Heeh, wah Apa? montolan. Ngumpulke wong gendeng. Kowe sing gendeng. Ge parian ya. Nggih. Monggo, Pak. Iki mono jenenge Kidung Kawedar. Pemaine sandangane anyar-anyar. Putra putri asline wong kejagan. Saben latihan mesti arke pentasan. Ngono. Krubyak, krubyuk. Krubyak, krubyuk. Dina Kemis. Mbok wis Kae teko. mono ana jilbabe kuning. Sing ngagem jilbab kudu eling. Marang Gusti kang peparing. Wonge sabar ora tau muring-muring. Kae ana jilbab werna soklat. Ngagem jilbab mesti rajin salat. Saben taun mesti bayar zakat. Muga-muga besok buka swarga. Nangka cilik. Amin, amin, amin. Nangkoan. Nangka gedhe, nangka temenan. Lawan cilik aja dolanan. Baru wis meninggal. Halah. Klep, Apa lep? krungu ora terus iki pariane? Lah iki mau lah sing padha nindakake poso, zakat, Nggih. salat, sregep kuwi mau lah mergo didhawuhi Bapak Kiai. Oh nggih. Bapak Kiai kuwi tau ngendika Yohan. Enten nggih ngedikan. Abot menah sing dadi kiai. Esuk awan sore tansah mulang ngaji. Pikir wengi tutuk nganti bengi. Mikirke urip anggone mburi. Aku malah tau didhawuhi karo Pak Kiai. Nggih, pripun? Ora ming sing Kula- jibab sokat. Nggih, kula nggih sok sing dijinganu Pak Yai kula kok. Heeh. Kula nggih. Kepiye? Jikaro siji urip donya kudu bekti. Bekti marang Gusti ingkang Maha Suci. Siji loro telu mlaku-mlaku pedhot cah ayu. Aku seneng pedhot cah ayu tak cedhaki jiko ki asu. Asune sapa? Sapa? Su. Kowe. Waktu diparingi nasihat karo Pak Kiai, Nggih. apa perlu krungu, apa perlu ngerti? Nggih, lek ming krungu tok nggih mboten ming mlebu kuwatengen, Pak. Ini nggih ben ngerti. Oh iya. Nggih. Nek pengen ngerti Ndak. padha dikatekke. Nggih, pripun? Piwulange ngene. Nggih. Nggih. Oh, dereng. Rukun Islam kang lima puniki katindakno mring para sesama. Aja padha lali. Sahadat kang angka dene kang angka loro salat kang katelu Ramadan nindake poso papat yakat limo ibadah haji rukun Islam sampurna
Nggih ta, ngoten ta. Nggih. Delok Nggih. polahe do ra karuan iki obah kabeh. Amin, amin. Nek ngono sak perangan awak kuwi uga bisa di Nggih. gawe Ning nyuwun ngapunten, Pak. Niki dereng digameli enten sing obah kabeh. Oh iya. Niki. Oh iki. Nggih. Oh ayo. Gamelane urung mulai wis obah. Oh ayo. Ning sing obah kok ora ming dhuwur to. Nggih. Medun-medun ya obah. Nggih niku. Nek ngono perangane awak iki uga bisa dadi cangkriman. Nggih. Contone iso apa? Awakku sarandoning awake lak ana sikil, weteng, dada, terus lesan, irung. nggih. Coba bisa apa ora sliramu? Sikil. Sikil. Oh. Sikil niku kalih. Heeh, bener. Siji ngeten, Heeh. loro nggih melu. Oh, bener. Nek sing kiwa mboten melu niku dadi ngeten. Oh, ngono. Nggih. Mula saiki digambarake. Nggih. Saka sikil dhisik. Yo di sermengi. Yo wis kayak penonton bayaran wis nang ki wae. Yo. Saka sikil. Nggih. Sikil iku basane Sikil iku basane suku. Biasane kanggo mlaku-mlaku. Nganggo sandal apa sepatu supaya ora kuwatir mindak beling apa watu. Saiki munggah jenengan. Nggih. Yo. Lho ke he. Kae mau kanu jenengan mau kudung apa kudung ini nggih Pak? Kidung Kawedar. Kidung Kawedar. Wau pariyane enten kudung kuning barang. Kula ping tangannya Pak. Iya. Desane wong pakai cendak ki priwe Pak? Kepiye? Aja ganggu Rit. Mula sampean Mbak kabeh tak kandhani. Dadi cah wadon aku tuh sing ngati-ati. Hati-hati. Anggur rok aku tuh dirangkepi. Dirangkepi. Saiki akeh untuk mandi-mandi. Mandi-mandi. Ya kowe Yo. kowe jare pinter terus ki sing untuk Walah. Yo karang. Entupe sing gedhi-gedhi. Kowe tekan. Mas e. Yen kowe ki senengane entuk gedhi wae. Yuk. Lah wong kowe we sing marah-marahi. Ngono. Ah tak kira ora mungkin wong meme cilik nek Alah. Koyole padha-padha le judo kok ngece. Ngapunten nggih Pak. Niki Ya. mangken malih. Iya. Niki kula tak nganu anak Ya, barin. ya. Kula Ya. nyuwun. Ya, aku tak medhun sik. Oh, nggih, Ya, mungkin ya. kula Engko nganu- diteruske mau kayak tekan sikil to. Nggih, siap Engko nggih. munggah terus weteng. Nggih. Munggah. Nyuwun ngapunten nggih Pak. Ya, Nggih, ya. nggih. Monggo ndherekaken nggih. Yo di kanu selamatan. Pak, Ora tanggung jawab kowe iki. Walah mlumpat. Yo, Yo. sik mlebune aja jaranan. Apa? Apa? Mlebune kok men sing penting aja jaranan. Lea. Hah? Apa? Apa Mbah? Iki lho. ha. Apa Mbah? Apa, Mbah? Wedusan. Walah, iki. Ora jaranan ning wedusan. Kok wedusan to? Wakuncar terus krungune aku iki wakuncar. Liku-liku nggih Mbah? Mlebete liku-liku. Liku-liku Mumet. kehidupan. Liku-liku wae, Nek yo. wong tua aja diliku-liku, mumet dul. Jo apa? Mbah. Wis tekongan wae. Kowe iki kalau ngopo kae bolomu kae emang. Yo, apa mlebune? Brondut. Brondut warok. Warok apa Apa? brondut? Ya iki selak esuk Yo, mesake. jo. Yo. Wis. Monggo. Apa? Hah? Yo sing Hah? ala keri-keri keju. Ala keri-keri keju. Ya jo. Alamak oi. Brondut kedua. Sapa? Kowe kok saiki ngerti ala keri-keri kejuaraan? Ala ya sepeloro sampean kuwi gandeng ngono kuwi ya. Ora ngajar. Wis. Arom ya burat wengi lir banjaran sari arom
Pancaran Sari lintang kembang tawan nadangi bulan kegalang gelap kelip koyo sutya buka prata asmara dasar angin gawa puspa tutut rasa arom burat wakilir Banjaran Sari arom burat wangi lir Banjaran Sari lintang kembang tawan nadangi bulan kegalang gelap kelip koyo sutya buka prata asmara dasar angin gawa puspa tutut rasa arom burat wangi lir Banjaran Sari arom burat wangi lir Banjaran Sari arom burat wangi lir Banjaran Sari kembang tawan nadangi bulan kegalang gelap kelip koyo sutya buka prata asmara dasar angin gawa wangi puspa tutut rasa arom burat wangi lir Banjaran Sari arom burat wangi lir Banjaran Sari lintang ketawan nadangi bulan kegalang gelap kelip koyo sutya geger pranta asmara. Wis, iki wis entek gare wong loro kepiye? Kepiye kowe? Arek joke ro ale apa kepiye? manut Iki wis selak jam 3 iki. Iki sampira lho rasa suwe kowe dadi tak kamplengi kowe. Rasa dakwah barang kesuwen. sesuaikan karo kuwi kunjunge Karo iki lho kuwi. iya minak konser ijak Dibuka Dal, dibuka. iya Kapan? Dadi ya njaluk apa? Jan njaluk bojo ya. Klep, klep. Cak klep, cakel cakel. Wis tak Kancamu dadi men njaluk bojo. aduh iki berat. ora kuwi dadi pacet anteng kowe nganti Guk Aduh. Iya iya iya. Pamit pamit pamit. Yo. Jo. Jo, ayo. Yo. Ayo. Yo. Jo. Yo. Ya. Ya ayo. Piye? Yo aku pamit yo. Yo. Ya pamit kok madhep rono kok Yo, pamit. wis. Telah
berpulang. Jare Sae napa awon? Tutuke kok edan. Telah dipulangkan dengan paksa. Mehmet dipulangkan dengan paksa. Ayo, yo wis ngoten mawon. Kula tak kelep kalian tak Mehmet mobil enten kelepatan. Kula nyuwun pangapunten. Engko, wis yuk langsung ae. Nggih. Yo wis, ngono wae. Nggih. Mun, Bun, nggih. nggih suwun nggih. mlebune gak meli ora? 2D terima Suwen ono, kasih. balik ono. D2 kuwi. D2 terima kasih. Dede. Dede ayo D2 toh. Ya, Yo. Mbak Rindi. Nggih.